sak dalan-dalan golek duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. hop hop sisa hop hop iki diganti aja ngono tok iki diganti lho ya Iya, iya. Ganti piye to Mas? ya diganti kata-kata Cepet lho. Bunga pengen kecepet. Kaya anak kucing ngono. kudu iso jawab lho ya Ya. aku iki dadi seniman saben dina ya mung tanggapan pengen apa ae mesti keturutan Ngerti ya pikirane kaya wong edan. Teng teng teng. Oke, dadi apa? Aku iki dadi dagelan mergawe kuning dhuwur panggungan nasib apik entuk tambah saweran nasib elek guyu kaya jaran jeng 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 jenengku iki tak slentem masih yo kuru atiku ayem ngalor ngidul manganku jangan bayem saben dina aku gemjeng nek jenengku iki lak apa asliku nang Surabaya Surabaya senenganku lak mangan semangka Iya. sayang sithik Kesolot terus bongkot. Saleng ceng. Aku gak iso. gawe Aku iki jenengmu sapa Percil. nah ya apa masuk Iki ngono ning omahe Pak Nanang. Iki engko mung ngenteni saweran. Yen ora metu ra karo-karuan. Sampai ra dikeki engko dinteni ning tengah dalan. Neng 50.000 ra apa-apa. 100.000 ra apa-apa. nyapa lek njaluk saweran barang jaluk saweran Ya, aku ra iso. sini ya paling gak ya ku mau perkenalan wis ana ngapa kok Pak Nanang jaluk saweran terus dikeki nang dalan Ora ning ngono lah Pak Nanang kono ngapik karo aku. Mas Percil, engko lak mulih ning omah, engko awake dhewe ape didumi. Dumi apa? Kowe teh, aku kowe sosis. Kowe aku susu. lho kok penak awakmu lho Ya toh, kowe teh Adel, Adel aku susune Bu. ngono lho Berarti ku lho. ngapur bos ya ampun Kowe iki sik sosis apa? Pak Nanang. Berarti kuwi keluargaku lho sing kuku kuwi lho deke. oh diwene jajan Aku awake dhewe dikai, mari dimasak bareng-bareng. mo sosise Pak Nanang sing ireng iku ya maksudnya sing dibakar Ya iya dibakar. Wah, iki jane lengan apa cagak PLN to lho kok jane kaya iki. Nadane coba, yuk. Kentongan Nyanyi balik sing bisa. penak aja nganti ngisin-ngisin aja sing lagu kuwi kancane gak iso. Minor. nek kakangku jenenge Percil Ngono. biasa Enggak. gawene bendina ngutil Ben bele ra apa-apa. Util tanggane ora masalah. gini ya Minor. Sele. iso ora iya Sele. selen Kowe iki tak antek tenanan lho. Kowe iki tak antek. ya sik toto-toto lah bos kok mesti kok gepuk-gepuk gemes ta ndelok aku Ora gemes sing ngono kuwi lho gaji lho sepiro ya kaya kene. ngantuk ngono senengane Hah? senengane lho ngomong saiki hah atek ngono Sedangkan kena ora. Halo. Halo. Assalamualaikum.
cilok ngarep omahmu to. Oh, nggih. Bakul cilok kok mati. Nggih. Oh, sias nggih. Oh, berarti tanggal 5 April. Alhamdulillah. Siap. Sinten, Pak? Sinten, Pak? Niku sinten? Ibu Khofifah. Iya, Nggih, siap. Nggih, matur nuwun, Nggih. Oh, panjenengan ajudanipun. Oke, siap. Waalaikumsalam. Gubernur. Bu kopi Pak, ajeng napa? Bu Khofifah sapa to? Bu gubernur. Bakul degan pare. Duwe gawe lah sing biasa mampir kuwi to. Heeh. Jane pipah. Jaluk toprak. Oh iya. Jope akeh. Siap, aku ikut Kakak. Masa jope? Apa? Halo. Kalian sinten? Waduh. Oh alah. Nggih. Pak Abdullah Aswar Anas. Wah, Banyuwangi. Waduh. Pripun Pak Anas? Oh, ngersakaken toprak pindah. Tanggal pinten? 17. Wis kosong-kosong ganyane kosong aku. Ayo ngomong kosong. Poso iki. Jakrek. Oh, nggih main niku saged. Acara nganu to? Nuzul Quran. Siap. Lakon apa? Toprane lho. Oh, nggih, berbeda nggih. Matur Mbah Nuwun siap. Wis to ben manut. Roh pra. Sinten? Pak Abdullah Aswar Anas. Menteri Panas. Heh? Anas menteri. Pak Menteri. Sopir. Gak oleh sahabat. Nggih, toprakku laris lho. Delok Pak. Delok. Ku sinyale mati. Ngene sinyale ora enek oke. Toprak. Ya, melok Pak. Melok ora? Melok. Butuhkan pemain. Toprak kuwi luar biasa. Sesuk mben kuwi tanggapan ning Kertosana. Lakoni. Lakone apa? Laire labubu. Toprak kuwi tradisi ya Pak nyapa. Pak, api iki dhewenane lho matine Doraemon sedenge. Api toprak iki lho genahno sik iki lho. Iya. Toprak anyar kowe melok ora? Melok. 1 2 3 pas. Wis di DP. Dewe. Toprak regane 15 juta. Bener. Wis di DP 14. Lho, Garek 14 juta wis di DP. garek Gawa manajerku. Garek 1000. Oh, 1000 lah, iki kan pas to. 1000 wong Wis 3. 300. Sapa ngomong? Wis 1000. Lah kuwi 1000. Sing 500 nggih bayar high ace. Iya. Rombongan. Berarti sik 500. 100. sing 300 nggih konsumsi. Berarti sik 200. sing 100 kuwi nggih bayar hotel. Kowe manut melok apa ora? Melok nganu kok. Garek 100, 100 didum. sing 50 nggih bayar jaga. Oh, mari garek 50. Ditum wong 3. Weh, ya, mulih oleh teh botol sosro, ya, ora apa-apa. Melok apa ora? Ayo, budal, iki lakone apa? Lakone Bapak Nanang bengi iki ya, Ya. njaluk lakon Damarulan Kasmaran. Siap. Aku dadi apa, Pak? Kowe ndandake modelmu ngene iki sing jelas sip minak jinggo. Menak singgo. Laku. Damarulan, Iki genset, kencana wungu. Sampeyan aja njari Oh, iki iki. suwe-suwe kok tak pongor. Sampeyan aja njari iki. Nesu juragan lho iki juragan. Ya sak juragan tapi pemain kabel aku ku lapo kok mbok dadekne genset. Lah kowe melu apa ora? Iya melo. melo. Lah kowe nusu-nusu, la opa? La opo? Lah kuwi La opa. dari Ayo, jinggo, nggih. jinggo. Nak jinggo, kemarin petuk Damarulan. Intine rebutan kencana wungu. Oh, kencana. Api kaya ondel-ondel. Ondel-ondel dasmu isine menak singgo. Juragan iki. Iya, sorry, Bos. Kowe lah bayaran murah wae. Ya. Apa? Genset. Kowe iki lho, kowe kok direbutne. Oh, aku dadi putri. Ya. Dadi kowe kok direbut menak jinggo karo Damarulan rebutan apa? Sampai elek